Masih? Tukokno aku budrek ndang ndas mumet tenan iki. Piye? Tukokno aku budrek ndas mumet tukokno ning warung kono. Ya aku cak sisiran, Nak. Alah wis ki entang rasa sisiran ki entang lah. Entang mangkat kono. Aduh, ndas mumet tenan iki. Ya karo isik lho. Alah wis ra usah ki entang tukokno aku obat dhisik lho ah. Aduh. Selak mumet, selak. Aduh. Ngopo HP muni ikat mau ki. Nunit karo Munaroh. Kok WA wae iki nek janjian opo lho jan iki? Aduh. Nit. Aduh. Nit. Ngapa sih? Wis suwi temen to ning selak mumet ki ndas kopi dibalas karo Mbak Ane. Urung dibales. Lah apa to dibales iki? Ya mbak emang aku ngerti loh. Ana tokne salon sik tokne. Alhamdulillah mbak nih urung teko kon ngetok-ngetok salon. Kayak ndang tomet nasku ki. Orang ngurus. Aku dewe ya mumet tok. Mbak Nit. Ya kena cekel. Ana ndi, Mbak? Ning warung. Wah, aku gak mbok bales loh. WA apa? Ya aku penting nek sampean ki gak mbok bales to. Aku gak go HP, aku untuk obat ki lho. Lah gayamu yuk. Melok ngapa iki? Wis iso gendruwo. Aku ki ora oleh lho, Ro. Hah? Ora oleh pisan. Alah, ayo kena. Aku sampe tenan lho. Jebuk tencang Nit. Jebuk tali ditencang Nit. Ngapa? Kok kabur minggat wonge. Lah. Aku ki gak oleh lho, Ro, pisan, Ro. Aku iso gendruwo lho. Gak oleh nih aku ki. Ngapa enggak oleh? Kena tak jebuk tali kena. Ora oleh lho, Ro, aku kira. Aku kan warung. Nit kena Nit, minggat Nit. Ya Allah. Tenan aku ki ning warung lho, Ro. Iki kepiye Pak Der iki? Aku tenan seneni lho iki engko. Aku tuku obat. Bungkem Nit, ngomong ayo. Ro, tenan lho Nit iki Nit. Cepet Ro. Enggak ngene Nit. Pak Der. Maaf. Wes, ayo. Susu kedua saya pakai ya. Wes. Kena ae. Oh, coba apa enggak? Ayo. Duitnya mau cepat Nit. Nit lawangnya tutupan Nit, tapi montornya enek kabeh Nit. Lah kae lho wis ngenah ditulis si susu gendruwo tutup toh. Alah, Gagal iki roh. Tuh tak cencang bae tak sumpel kayak mau. Lek nek ditelek jane iki lek. Alah lek. Malah ora enek lho. Orang ngerti bang mumut, bakul kita. Boleh lah. Kakak iki Nit, tapi montornya nang omah kabeh. Kok suwimen wong iki ning ndi to jan iki? Wong dikon tuku obat kok suwi tenan lho.